Nek wayange nggih Pak sampun edan. Elisa. Wah, iki S1-ne jurusan pedalangan, S2-ne jurusan psikologi. Oh. Ayo dadi iki duwe titel ning anggepen iki wong bingung. Wo, kok wong bingung? Lah nek S1-ne pedalangan kok S2 psikologi iki jane dhek ngoyak apa ora ana hubungane to? Pedalangan karo psikologi iki rak anu priksa wong edan. Jiwa. Ah, hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan ya jiwa ning lara jiwa. Kok iso? Kowe panjenengan niku lara jiwa. Kok iso lara jiwa? Soale ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Dadi dalang. Mah kurang ajar to. Ha tak rewangi omong dhewe nyauri dhewe iki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih, nggih, Pak. Sing maraken duit-duit ya kuwi ya. Ha iya, nek wayange nggih Pak sampun edan. Jebulane ora wurung dalane kedalan boy-boye aku sulaya agawe kelak dimas badam citra senajan kebrang bagian ning aku tanpa karo wakingsir. Jebulane ora urung dalane kedalan iba-ibae aku sulaya agawe kelak dimas badam citra senajan kebrang bagian tekadku tanpa karo wakingsir. Matur sembah nuwun no. Ya. Sawetara sedhela leren ya. Tur dasare iki udane ya wis rada suda ya. Mau sore drese ora jamak-jamak ya. Ning merga saka pandonganing para lenggah, para punden, para pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning kutha Pacitan kene disa sirep ya no. Alhamdulillah sing disuwun ya pancen ngono. Iya. Ning upama ora iso kelakon utawa ora iso kersa rawuh merga wis kahanan udan iso lumantar streaming kok no. Ya, lumantar streaming iso nonton lumantar HP-ne dhewe-dhewe waton diisi kuotang. Ya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iki acara mengeti hari jadi kota Pacitan ingkang kaping 275 tahun. Oh iya. Matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Bupati sing dina sadurunge wis telepon karo awake dhewe yen to ora iso nenggani merga ana kewajiban ana ning Jakarta ning Surabaya. Ya. Ya ora dadi ngopo. Panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Indar Tato. Ya. Anuga atur panuwun karo panjenengane Bapak Wakil Bupati Bapak Haji Yudi Samsumbogo. Ya. Lan Bapak Asisten Bupati Bapak Mahmud, Bapak Anggota Dewan Bapak Roy Wahyono lan sak piturute kabeh ora tak wiji mbaka siji ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kraya-raya adoh nimbali karo awake dhewe saka Ngayogyakarta. Ya. Sowan ana ing kutha Pacitan kene. Ya. Lagi iki ya, Mak. Lah pindho. Oh. Biyen taun 96 meneng tulakan nang gone Dik Fajar. Oh iya. Mas Fajar. Dalang saka kene ndono. Wah. Biyen ya ning gunung kono kono. Iya. Tulakan dhuwur gunung kono dalane cilik banget. Oh. Dalane cilik montore gedhe. Lah iya. Dadi apa bane ning lemah, aspale ning tengah-tengah.
Ning saiki wis luar biasa. Undaan ning Kutha Pacitan memang luar biasa nok. Diasta dening panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Indar Tato lan Bapak Wakil Bupati Bapak Haji Yudi Sumboga. Ya. Nyatane Kutha Pacitan luar biasa. Kok kowe iso ngendika kaya ngono? Kemajuane pesat. Ya, wiwit 96 biyen nganti tekan 2020 iki jan luar biasa kemajuane. Ya. Aku jajan ono neng kene, mergo aku nek ora ditimbali neng alun-alun iki, sabaku neng Gir Segara kono ana. Wo, mancing. Wah iya. Mancing turut Kutha Pacitan nganti tepung gelang. Iya. Monggo aku nek neng kene nginep. Iya. Nginep wong 15, wong 20 ngono mancing bareng, iwake entuk telu. Ah iya. Senenge ora jamak-jamak kok ngefreske pikiran kok. Iya. Matur sembah nuwun. Selamat dan sukses kagem Kutha Pacitan ingkang ing dalu menika tanggap warsa ingkang kaping 275. Ya. Muga-muga tansaya ngrembaka, muga-muga tansaya becik. Ya, destinasi wisata yang luar biasa ditonjolkan sehingga semakin banyak para wisatawan saka dalam negeri lan luar negeri sing rawuh ana ing Kutha Pacitan wekasan ngerti keunggulaning Kutha Pacitan lan dadi srana moncering Kutha Pacitan. Ya, sing dijaluk pancen ngono. Iya. Lan bengi iki awake dhewe didhawuhi supaya ngaturake lelakon sing mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjroning penggaling para bapak-bapak sing ngerti karo wayang ya nok. Ya. Jare lakon Pandhu Swarga ki mung dienggo wong 1000. Ya. Dienggo wong ning kowe ora, iki dijupuk apa jenenge iki alur ceritane. Ya. Iki tegese panjenengane Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati kuwi ora ninggal karo para pemimpin-pemimpin sadurunge. Ya. Nerusake marang etos kerja, nerusake marang pembangunaning para pemimpin-pemimpin sadurunge dadine apik nok dadine becik. Rancangan-rancangan pembangunan sing nalika semono durung terselesaikan diselesaikan oleh Bapak Bupati dan Wakil Bupati sing saiki. Ya. Dadine ora mandeg dalan. Ya. Akeh lho ngono kuwi nok sing dadi bupati lan wakil bupati sing ora seneng karo bupati sadurunge mula apa rencana-rencana pembangunan sing sadurunge di-stop. Ya, terus gawe anu rancangan pembangunan dhewe. Lah kaya ngono kuwi jane ora apik, kaya ngono kuwi jane ora becik. Sing baku, sing biyen-biyen tetep dieling-eling mergo dikaya ngapa sing biyen-biyen kuwi melu andil membesarkan Kutha Pacitan. Ya, pancen bener ngono, Mak. Ya sakamat-kamat ger, ya dinggo anu penyedap rasa wae. Penyedap rasa tegese piye? Nek cara Ngayuja mesti kathah sing padha nuwun sewu, talinganipun rada asing karo keprake ya, Nok. Ya. Mula dinggo penyedap rasa wae. Ya, sing rawuh nang kene para dalang-dalang ya. Terutama sing lenggah ning Kutha Pacitan adyan wis tindake ning kutha liyane. Ya. Para dalang-dalang saka Jawa Tengah mula nek awak dhewe ngaturake keprak ting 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 ngono kuwi ya wis kuwi dinggo penyedap rasa tegese dinggo apa ya selingan. Ya, wajibe dinggo selingan ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun ngandel ora terang to, do maido karo aku kok. Iya. Mau aku ning transit ki panitiane wis teko Mas apa mau. Pripun iki pun menang-meneng mawon ampun omong. Kono meneng aku ya meneng. Pripun Pak Sino? Nggih pun meneng-menengan mawon aku ya. Oh, tak kira nek kowe iki ndonga. Wis kanuna aku trauma kok no. Iya. Trauma tau didhawuhi kon nyingkirke udan. Iya. Tak dongani iki mendunge ngetan kabeh. Iya. Terus sedhela ngulon meneh nggawa kanca. Lah malah terus banget. Ah iya. Terus dipaido seprene aku. Iya. Wes nganti kathoke bojoku barang tak unggahke gendeng wis. Ora terang malah kecinge ra jamak-jamak. Iya. Banyune ngemu-ngemu soklat kan. Tak tonyo lho Mak kowe. Matur sembah nuwun. Ya. Ki dikeparengake mau diweling karo Pak Bapak Wakil Bupati. Benjang nek mancing mriki melih kula dibel. Wah, garwane duwe kapal. Oh iya, Mak. Mangane awak dhewe nyewa. Ya. Dek mben kae wis nyewa kapal loro tak kon mepetke ning Karang. Saged mboten Pak tekan Karang menika pun mang menyang dhewe. Oh nggih pun ampun. Nesu. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa upama. Ora ana atur sing wajib diaturake, sing luwih sing wigati kabeh ya berusaha menjaga
Kota Pacitan no. Ya, jer iki sing padha lenggah ning kene iki minangka dadi jejer putra bumi padha ngangkat marang kaharjaning Kota Pacitan lan kalokaning Kutha Pacitan. Ya, iki ora kewajibaning Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tok lan kabeh staf-stafe mboten. Ning menika kewajibanipun para warga ingkang sami lenggah wonten ing Kitha Pacitan mriki monggo dipun damel sae, dipun damel becik, dipun damel ingkang sak kondang-kondangipun lan sak sae-saenipun sarana mendukung cara kerja Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati. Ya. Kuwi sing paling becik ya, Mak. Iya, sing paling apik pancen ngono. Ya. Kanca-kanca ya saka Yoja kabeh. Iya, ki saka Yoja. Ya. Sinden ya saka Yoja kabeh. Ya. Kanca-kanca paguyuban Karawitan. Ya. Nyangga dosa. Wah. Jeneng kok medeni men. Nah iki tak ngerti syarate gawe Karawitan ki aja nganggo jeneng sing apik-apik. Ngesti laras. Oh mesti bubar. Oh. Nyangga dosa. Wah iya. Dadi iki kanca-kanca iki sing nyangga dosaku iki kanca-kanca iki. Kuwi jenenge ngawur ya ngono. Ora iki kanca-kanca warga laras no. Ya. Pesinden-pesinden ya sarepa kaya ngapa wujude ya tak aturke. Aku percaya nek Kutha Pacitan kene iki sindene luwih ayu-ayu tinimbang sinden-sindenku. Iya. Ning tumrap aku sindenku sing paling ayu-ayu dhewe sinden-sindenku kuwi no. Iya. Mergo tak apusi do meneng wae. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun. Tak tepungke ya, Nak. Ya. Ora usah kesusu lelagon. Aku ya disusul karo dulurku lanang. Ya. Sapa? Mas Nanang. Ya. Leh ku nemu dek ning Nganjuk mbiyen ana wong rawuh kok glelenge ora jamak-jamak. Ning suarane apik. Mula anggere pendak-pendakan wis tak engko teko ya, Mas. Nggih. Siap, Pak. Wah, teko tenan tekan Pacitan. Wingi dek ning Ngawi ora teko. Oh, jarene numpak motor tiba. Wah, iya. Lah ya wong rawuh kok ya. Lah iya, ngeyel kok cah gleleng kok. Iya wis ben ora apa-apa, Mas. Aku pancen ora ming nang kene nok ning Yoja ana nganti duwe pira ya nek ora kleru ana piyayi pira. Sing difabel tegese cala hina cacat netra ning duwe jiwa seni sing luar biasa. Nah kuwi sering tak unggahke ning panggung tak nggo conto karo sing mripate do cetha-cetha kuwi nok. Iya. Do cetha-cetha piye? Mripate do cetha ragane do komplit ning nek karo senian Jawa sengite kepati-pati malah ngunekke desa, ngunekke kuno lan sak piturute kuwi tak pameri piyayi sing kaya ngene iki. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, diparingi kurang karo sing gawe urip ning saka adiling sing kuwasa panjenengane maringi kekuatan iso nembang sing apik, iso tresna karo budaya Jawa. Ya. Wong apa-apa ki nek ora nganggo budaya iki bakal rusak kaya. Iya. Budaya srawung, budaya tata krama lan sak piturute nek ora digunakake ora becik kedadiane. Iya, pancen ngono. Sing mepet kowe sapa iki, Mbake kok cilik menik-menik? Iki Mbak Ana Pertiwi. Oh iya. Isih kuliah. Iki terkena virus corona. Oh. Corona penyakit komunitas Rondo Anyaran. Oh, janda. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya karang wong jeneng wong nglakoni bal apa jenenge iki urip bebrayan ki sosok kesandung keserimpet kok, Nok. Iya. Ora dikeparang karo sing gawe urip ya jalarane ya werna-werna. Iya, pancen ngono. Mbak. Saka Temanggung. Oh, kutha mbakku ya. Jejere Mbak Ika Suhesti. Wah. Saka Gunung Kidul. Wah, nek saka kene jane cedhak ya, Mak. Cedhak 2 jam. Ya. Kene Pracimantara Mbedoyo wis mlebu Gunung Kidul. Oh iya, bocahe kuning nemu giring. Ning panganane walang. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Aku sok gegirisi nek mangan. Iya. Mergo kuwi kolesterole akeh banget. Iya. Aku tau mangan siji awakku abang-abang. Kaya wong anu lho, abu biduren kae lho, Nok. Ning enak tenan. Saiki makanan khas Gunung Kidul iki malah ganti. Ora kok ya tiwul isih dadi makanan khas. Ning makanan khas Gunung Kidul ki walang. Ning dalan-dalan Gunung Kidul kae walang digoreng dadakan. Edian tenan. Ngalahke tahu ya, Nok? Iya. Ngalahke sing nganggo mobil goreng dadakan ngono kae. Iya.
Dalange saiki 500-an. Iya. Ya ora apa-apa. Mbak Ika Suhesti jejere meneh. Jejere meneh iki sing lagi naik daun. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Wo mula rupane kok ora rupa Jawa. Rupane ya pancen ya blesteran wong ku ya bapakne metal mbokne Jawa. Iya. Dadi anake dadi kaya ngono kuwi. Iya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya. Saka Toli-Toli no. Oh iya. Sulawesi kono. Aku ya rungdong wong rung tau tekan kono mbok wis men. Arep saka Toli-Toli, arep saka Li-Toli to wis benengke wae. Iya. Sing penting dheweke seneng budaya. Iya. Jejere Mbak, sapa ki jejere ki ora ketok? Sirahmu sah? Ah. Mbak Iin. Ya. Kuwi saka Kali Gesing Kulon Progo, anu desa sing penuh dengan duren. Wow. Penghasil duren paling enak ki desane Mbak Iin kuwi. Ya, jejere meneh Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Ki lagi mulai menapak menaiki tangga ketenaran. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, Mbak Tatin Lestari saka Kulon Progo, jejere meneh Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Kuwi saka Bantul. Asline saka Kulon Progo ning diboyong garwane ning Bantul. Wo, dimuktekke, disengsarake. Iya. Ning kok betah ya wis men ra apa-apa. Ya. Jejere Mbak Neti Sulandari. Ya, saka Sleman. Jejere meneh kae Ibu Prastiwi. Oh iya. Edian. Ayo Ramaido Prastiwi iki anu apa fene ndi papan kok. Iya. Wah luar biasa tenan. Ora neng Jawa Timur nang ndi wae lho, neng Gresik wingi ya ditepuk tangani, neng Kediri ya ditepuk tangani, neng Pacitan ki ya ditepuk tangani elok tenan. Panjen yo do ngetutke nang ndi-ndi. Ketara no. Oh, anggere ana sing nganggo kaos gambare ceret. Ah. Iki Fene Prastiwi. Iya. Sinden kok gambare ceret. Ayo wis ben mbok sak karepe ayo mbok artine apa aku ora ngerti. Ya. Karo maca nawala, Mak. Ya, matur sembah nuwun. Ya, sugeng dalu bojange kula rombongan saking Gedhong Kuning Yogyakarta. Wah. 3 mobil, matur sembah nuwun. Iki maksude piye? Njaluk ganti bensin apa piye? Kon dadak domongke 3 mobil. Ora iki ngabarke. Oh, ngabarke nggih. Pak Ratno, wah nggih gendinge nderek matur sembah nuwun Pak Ratno. Ya, Pak Ratno iki. Ayo iki sing memprakarsai para kadang-kadang sing padha kepengin nonton langsung no. Iya. Ayo buka dealer mobil dadine wing kari jukuki wis kono dinggo. Ya. Nusul-nusul kabeh, ragati kabeh. Ya. Seneng aku nek ana piyai kaya ngono kuwi. Piyai peduli karo seni, men wayang ki ora sepi. Ya. Pancen bener. Terus ana meneh. Sampan insan musik Pacitan mau kasih kenang-kenangan kagem Pak Seno. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, sampan insan musik Pacitan sing sore mau kakak ketoke sing sore mau campur sari mau no. Nggih. Monggo Mas, sinten ngajeng paring kenang-kenangan. Ya. Ya, saking grup Sampan. Oh iya, wah, jan. Nganti teng crandal kebak omahku ki no. Ya, kenang-kenangan. Wah, apa-apa tak jandalke. Ya. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, nggih, matur suwun, Pak. Nggih, sembah nuwun. Wah, jan apik ini ya. Oh. Rumah saku malah bagus bagonge. Deraiku ki nek mangap mesti ngene iki ya. Aku lagi sadar aku. Matur suwun. Ya. Arang ya nek ndi-ndi kowe iki dingerteni bagongmu ki pancen. Lho, ngene no. Ya. Aku ki kok ora kok piye-piye ning jaman Simbah-simbah mbiyen sing dirolke Petro. Ya. Lah Gareng karo Bagong ki apa ora duwe peran? Duwe peran. Lah ternyata bareng tak munculkan kuwi menjadi apa jenenge oke sing tak wawancarai.
Jane ngopo sampean kok ngetutke Bagong nganti tekan Jawa Timur, nganti tekan Jakarta iki ana sing kepengin ngetutke Bagong numpak montor. Kuwi tak takoni no. Iya. Bagong itu menjadi suara rakyat. Apa sing dadi unek-uneke penonton ki iso metu ning cangkeme Bagong. Ngono ya. Iya. Oh, Bagong unek-unekke Baladewa, Bagong unek-unekke Puntadewa, Bagong unek-unekke Kresna. Kuwi janjane pancen suarane rakyat ki kaya ngono kuwi nek ana pemimpin sing ora bener, ya wajibe rakyat kudu wani nyuwara kaya Bagong. Iya, pancen bener ya, Mah. Iya, matur sembah nuwun, Mah. Apik iki. Iya. Ana bojoku iso wegah iki. Ini tak keke bojoku asline rupamu kene to, Mas. Rupamu ya kok tempiling sisan kok. Bojo arep tempilik. Ora ana? Ya. Ayo alon-alon matur sembah nuwun saking insan musik Pacitan sampun kepareng-paring kenang-kenangan kagem kula. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Yo, tetembangan sing kepenak sikik. Ya. Tembangan sing gumiyak dhisikna. Ya, mengko karo alon-alon sugeng dalu saking sobat ngebyar nyuwun lagu Imbangana Katresnanku ingkang nyekar Mbak Elisa Orkarus Alaso. Selamat hari jadi Kabupaten Pacitan menika arta kagem tumbas permen Mbak Elisa. Ya. Engko tak tukokke sa. Aja kuwatir, pokoke iki nggo tuku permen aku sing tuku kowe sing ngemut, ya. Ya, sa, jumeneng sa. Ya. Klintang-klintang numpak andong ngabel klingklong. Paseno, wis aku ora arep menging koyo omong, aku wis sugih jaya padane. Iya. Ya kan kudu sugeng dalu sike. Nah, iya bener. Pertama menyapa dulu. Heeh, ngucapke selamat ulang tahun kagem Kutha Pacitan. Oke, sugeng ambal warsa nggih. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ambal warsa. Kaping kaping mudar wis kaya. Kalih katos kalih hatus pitung dosa lima gangsal 700 dasal kalih hatus 70 gangsal. Andel ora. Kowe anggere muni acara ulang tahun sing kepira ngono kuwi sing bahasamu sing ting pletot menggo nangka kuwi. Kathah nek wis adusan akeh Pak, nek tekan 20 ora apa-apa, nek adusan ya mume tendase. 770 gangsal dosa. 700 dosa. 700 dosa gangsal. Limone ra usah disebut. Gangsal. Nah. Matur doamu apa harapan? Oh, harapan kula nggih mugi-mugi Kabupaten Pacitan menika saged ayem adem ayem tentrem. Nggih sloganipun ngaten menika dan semakin dikenal oleh masyarakat luas karena ini adalah paradise of Java. Wah, ini surganya. Apa kowe? Paradise of Java. Paradise. Artine apa? Artine apa? Paradise, surga. Surga Jawa. Kuwi bahasa Inggris. Ya. Oh, aku mau kapusan Eropa panitia. Apa? Mangke Pak Sino sasampunipun busana lajeng dipun tenggo Pak Bupati Pak Wakil Bupati mun halking. Nah, engko meneng wae. Aku takon Fajar kuwi, Jar. Halking ki apa? Halking ki basa apa? Basa Inggris ya? Mboten. Halking niku halaman wingking. Wah. Telek aku. Lah kok bahasane dadak halking. Rumangsaku ki raja apa ngono lho.
King ki ra is raja, rumah sakit. Aula raja ngono ya. Hall King. Kok ming halaman wingking. Oh ya padha wae. Ayo padha karo tongbo. Apa? Tongbo apa? Le tong kebo. Oh, nek disingkat ra ngono kuwi to, ya to. Oh, gitu. Kene ya disingkat. Dang teh, wedang teh. Oh, padha nggonku ya ngono, kopi mana? Ngono. Apa? Kopi mana? Kopi mana ya, Pak? Kamu pergi kemana? Oh, basa. Nek kene ya disingkat-singkat ngono. Oh, apa mau tongbo. Lentong kebo. Aku mendikani Hall King, halaman wingking. Ya, ya kaya nek aku nyebut kowe Yunan. Yunan apa? Aku nek misale isin nyedak kowe terus dalem Pak, kowe iki Yunan. Oh, artine? Ayu tenan. Oh, alah, teltos. Apa kuwi? Intel wetus. Oh. Aja disebut ya Cahayu. Kuwi ki ora pantes wong adi alem Yunan kok dadi teldos. Ngapusi biasane alis rupane elek kaya ngono wae nek dandan wae ayu nek. Suatu saat kan aku entuk to ngalem kowe ayu ya entuk sa Yunan. Wah, dasare ya lit muning. Apa? Kulitmu kuning. Oh, salah mikir aku nek. Nah iya. Kowe mikire apa? Silet. Let pikir let apa let oh kulit. Iya. Let muning. Pak Seno mbotmu teh. Mbotmu teh apa? Rambutmu putih. Ayo wis tuwa kok, Sa. Iya, ora apa-apa. Ki neng sing nyuwun nimbangana katresnanmu. Ya, monggo engko diaturake Mbak Elisa. Wah, ki S1-ne jurusan pedalangan, S2-ne jurusan psikologi. Oh. Ayo dadi iki duwe titel ning anggepen iki wong bingung. Wo, kok wong bingung? Lah nek S1-ne pedalangan kok S2 psikologi iki jane dhek ngoyak apa ora ana hubungane to? Pedalangan karo psikologi iki ra anu priksa wong edan. Jiwa. Ah, hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan iki ya jiwa, ning lara jiwa. Kok iso? Kowe panjenengan niku lara jiwa. Kok iso lara jiwa? Soale ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Dadi dalang. Mah kurang ajar to. Ha tak rewangi omong dhewe nyauri dhewe iki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih, Pak. Sing maraken duit-duit ya kuwi ya. Ha iya, nek wayange nggih Pak sampun edan. Cah koclok tenan. Iya. Ya. Sesuk rasah pulang, mampir neng pantai. Pantainya luar biasa sini. Nggih kula ajeng mriko kata pantai wonten napa Deleng Riyap. Teleng. Deleng Riyap ana pantai Klayar ya. Ana lagune Didi Kempot. Terus pantai Serau kata. Sogi. Nggih kata Seruni. Wah. Besok aku mau nge-camp ke sana. Ada sungai juga yang hits di Instagram, Sungai Maron. Apa? Maron. Sungai Maron. Iya. Ya, dibawani imbangana katresnanmu. Ya. Monggo. Sing piye? Aku ora patek paham niki. Niki damelanipun Pak Tengkleng. Tengkleng. Ku nek krungu wonge nesu lho. Pak Tengkleng ki ya dalang. Oh iya. Mas Tengkleng. Ya, Pak Tengkleng. Ayo gek nyuwara. Bawane apa? Nggih, bawane gawane niku Kinanti, gawane sami niku. Oh iya, iso nyebut Kinanti barang. Ya iso wong wis gedhe kok. Sinau ya. Maksudnya jeneng tembang kuwi lho. Tembange jenenge apa wae? Kinanti. Terus Pocong. Terus dandang gula, dandang gula. Terus ana mecil. Micil kok mecil. Megat roh. Heeh. Aku komplit Durma. Durma ki pendhita. Padurna kuwine beda. Durna. Ya. Nek aku salah ling getak pengpengan. Iya. Aku muni Durma pendhita. Durna.
Nek dhek sing salah dipenerke ngono muring-muring. Ya, ya. Saben dina wae kleru lho sing ngendang ki mau. Iya. Lagi bawa saben dina arep deng ngono. Lah iso tak tempiling tenan. Dorong. Soale padha lirik awale ya kuwi. Heeh. Sesa. Nggih. Sugeng dalu menika kagem bucangik sak rombongan dalem saking grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Badhe nyuwun gending samping gunung. Mangke badhe dalem bawani gendangipun tayupaken. Oh iya. Oke. Menika 2 3 4 kagem bucangik dalem badhe duit. Duet. Duet kali Mbak Tatin mangke badhe kula sawer. Wah iya, wah penggemare Tatin. Ayo. Duet kok karo Tatin, padha karo adep-adepan karo nangka blonyoh. Aja sia-sia. Mbak Tatin ki berbakat le mencintai kathah Mbak Tatin. Heeh, heeh. Nanang barangku termasuk. Mas Nanang langsung guyu. Ya. Harap urip bebarengan. Bentar ya Pak, aku lali jaten. Modar ora lho. Wis piye kuwi nek ngono kon bayar pira aku tak takon. Iya. Ayo bocah ora asli Jawa iki nek ngeling-eling kangelan. Ayo 275 mau. Bunga susah Sugeng dalu kula Bratasena pelajar saking Ponorogo ngrayu nyuwun lagu Kembang Rawing Nyekar Mbak Tatin niki wonten bebungah saking kula teng Mbak Tatin kali Mbak Ayu. Ya. Nya. Iki Tatin iki. Wah. Lho, apik kaya wajan. Tatin versi kartun. Kaya wajan sia-sia tenan. Ayu kaya ngono, kaya wajan. Kaya wajan nggo goreng tahu. Ya, tina dipajang. Nggo medeni debt collector. Nggo weden-weden nyamuk, Mbak. Wah, Ayu iki, fotone Ayu digaweke wae. Wah, apik. Heeh. Nganggo kacamata. Kacamata kok kacamata ora kekno Ayu. Ya. Wis waduh diilang liling ya. Awang gambar Tatin kok kaya ngono, jane ora kaya ngono. Ya ora apa-apa ora. apa tega lan pun kakang. Nya, iki gambare Prastiwi dikeke sisan. Bu, dipadake tas kresek, Bu. Lho ayo. Ana ora kuwi? Oh, uduh. Tak gosok. Tak kira nek gambar. Sia-sia lho karo Bu Prastiwi. Ha iki apa? Indomaret. Atiku ra bisa lali. Pon.
mangga. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun namung tansah katulung wayangan mudhun kang mas wong bagus linali tati sali sayang terus Ngandel ora, tetep iki Prastiwi Lovers. Iya. Jeruk Siti ngaturaken Sugeng Ambal Warsa Kabupaten Pacitan ingkang kaping 275. Ya. Tansah adem, ayem lan tentrem nyunulaken liwung sing nyekar Bu Prastiwi. Wah iya. Piye ya. Gantine Mariah Carey. Oh. Sopo Mariah dhisik. Oh. Mariah dhisik. Ya. mongko kang mas prasadanku bekasane nanti tinungku juntulan prasadyaku Matur suwun. Kula kae Kiai Sendok barang tekan kene to. Nggih. Iya. Tepeh-tepeh. Nggih, makane yo. Semangat. Mesti pengirane wong ora gendep ning jane ora edan, ora kentir kae. Iya. Pancen yo seneng karo budaya, yo. Apresiasi. Nek nang Yojo kae sok njogeti sepeda gembira. Oke, kathah nggih. Senam masal, heeh. Oh iya nggo acara-acara ku ya, Mak. Iya. Iya.
Mula tekan ado-ado do nusul do numpak nyarter mobil. Ya, matur sembah nuwun. Iya, Sa, matur suwun Mbak Elisa. Ya. Engko genti liyane. Ya. Maturke sapa iki, Mak? Iki ana sing saka grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Pordasi Pacitan. Heeh, nyuwun gending caping gunung arep dibawani disalirani dhewe no. Ya. Disalirani dhewe karo diduetke karo Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin. Ki engko kendangane digawe tayub. Oh iya. Sing ngendang iso ora. Tempiling ora iso. Apa-apa arti tempiling. Ayo. Ayo Tin. Ya. Ki eneng sing nyuwun duet karo sliramu. Langgi pundi, Pak? Heh? Pundi tiange? Lah ya mbok kok pundi tiange. Kowe iki meduna sik ngomen didueti. gitu. Ya. Ya, monggo. Saking Pordasi Pacitan. Oh iya. Oh, menika bapake. Nggih, monggo Mas ya. Nggih, mandhap mriki nggih, Pak. Mengko arep disawer kowe. Iya. Kok kaya wis tau pris weruh takuna. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Dalu, Namine sinten? nami kula Pak Kukuh Santoso. Pak Dukuh? Kukuh Santoso. Pak Oh, Kukuh. Oh, ayu-ayu bosok. Lah Dukuh karo Kukuh meh padha lho. Ya ora kok aku saka kene krungu muni kukuh kok. Panjenengan asmane sinten? Lah panjenengan wae sing duet kene sinten momeng waton nulis? Mboten terus Mbak Tatin sinten apa namine? Oh, nggih, nami kula Tatin Lestari Handayani. Jenenge Speklo Segendongan. Nggih. Napa? Jenenge sampean Speklo Segendongan. Nah, artine napa? Ya artinya ya Speklo Segendongan. Sepikul Angkan jenenge wong telu. Sepikul segendongan. Menika kula badhe ngibur Bapak Kepala Kapolres Pacitan serta Bapak Kabak sebenarnya dari Blitar ya Pak. Saya saudaranya Pak Gandhi yang melihara kudanya Pak Gandhi ya. Pada Bapak Roni dan pada Bapak Wakil Bupati Pak Sumbogo. Iya Pak, selamat malam. Nggih. Monggo Mbak, kula badhe bawa caping gunung. Nggih. Nggih, monggo mriki. Jengklengken mboten, Pak? Jenengan mriki. Jengklengaken. Oh nggih. Jenglengaken. Yuk, monggo Pak Kukuh. Tintingane Pak. Rindengane Mas Getar. Saben bengi nyawang Elok lah. kunang. Yuk. Yen memajang amung nganggo janur kuning. Sayange mboten nggih gareng Pak nggih. Napa? Nek ngundang gareng nggih gayeng. Gareng. Gareng Semarang. Wah niki. Niki lho Pak wonten 3 malah murah-murahan. Ya menika gareng wayang. Oh, gareng kersane? pelawak nggih. Gareng Oh, dagelan. wah ngertiku kok ora ngertiku gareng wayang. Iya. Kembang wae weton-weton gunung. Pacitan Serwi jenah. Panas udian
Punika parian riyen, Pak. Pripun, Pak? Ajeng Parian parian riyen. Monggo, Nggih, monggo. monggo, Pak. Dikerjani kan parian Oh. niki. Oh, nggih, Pun nggih. niki. Presiden ayo. Kula riyen ya, Pak nggih. Nggih. Mbak Pak Kuku riyen terus mengko sinden-sinden ngoten nggih. Nggih. Kayu sono digawe dipangan walang. Terus Pak Seno nggih. Nggih. pinter dalang. Wah, matur sembah nuwun. Ya. Sina pinter ndalang. Niku ora guru ndalang tok le pinter. Dalang kondang malah Mbak. Lah nggih. Monggo jenengan. Monggo, Mbak Tiwi, yo. Mbak Elisa dari Bugis, Pak ya? Dari Sulawesi. Iya. Ayo, Mbak Tiwi, Bu. Teman saya dulu banyak Bugis. Sik niki men varian riyen, Pak nggih. Ayo Pak, parian Pak. Nggih, Bapak miki mangke nek ajeng parian kajenge parian riyen, nggih. Mangke Iya. lete kon Mbak Elisa mangke nggih. Maaf Pak, nuwun sewu. Monggo. Udan-udan Udan-udan rasane adem, rasane adem. mugi warga Pacitan Heeh. tansah ayem tentrem. Amin. Ya. Monggo, Mbak Ika. Ana setan Oh. Terus? neng ngarepku, Heeh. Berarti aku. mugi-mugi kota Pacitan Nggih. tambah maju. Amin. Mari jejere Mbak Elisa. Ya. Ana wong edan nglangi Lho. Terus? mugi Pacitan Heeh. kathah sing mengunjungi. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Iin. Ya. In. Tuku ketan Tuku ketan dicampur jamur, dicampur jamur. mugi Kabupaten Pacitan tansah makmur. Amin. Ayo. Ya. Opek telo Lho. ning pinggir sawah, Terus? wayangan ing dalu menika Ah. kebak ing berkah. Amin. Ya. Mbak Neti. Heeh. Ngunduh rambutan Ngunduh rambutan akeh semute, akeh semute. mugi kota Pacitan Ya. makmur wargane. Makmur wargane. Ya, gampang. Terus Mbak Prastiwi Ning Magetan neng Magetan tuku semangka, tuku semangka. muga kota Pacitan Heeh. kondang saindenging nuswantara. Ya. Amin. Ya. Monggo Pak dilajeng Mbak Kuko. Panasutan. Panasudan, panasudan. Aling-aling caping gunung. Ya. Monggo kanca-kanca, yuk. Misowa caping gunung. Iyalah ya Mas. Nadyan wadon sarwi Yen arep dadi sinden. lanang inumane banyu bening. Nggih, monggo. Yuk. Nggih, sinten kula, Pak? Oh nggih. Nggih. Dek jaman bareng jaman jerek kelingan
Halo. Sakar bisa Matur suwun Pak Kukuh. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Ya, Tatin. Ya, lumayan Tin. Ya, mangane Pun, Pak, mbah nuwun, Pak Etro. nggih, matur suwun Pak Kukuh. Nggih. Matur nuwun nggih, Bapak. Nggih. Anyunan lagu meneh iki nok. Ya, kula atas nami komunitas masyarakat wong cilik saking desa Cakra Kembang, Cokro Kembang, Kabupaten Pacitan. Ya. Nyuwun nunggeling lagon Semarang Endah. Ya. Ingkang tembang Mbak Ayu Sinden Idola. Woya. Simpang Limaria. Woya. Malah ikon Semarang. Lagon menika kula aturaken dumateng Pak Dr. Sujono Sastratmojo, mantan rektor lan pamonging budaya ing UNES. Mugi iki piyai saka ya wong cilik saking Cokro Kembang Pak Widodo Broto sejati. Ya. Ayo no. Iki ana sing nyuwun kembang rawe sing nyekar Mbak sapa Tatin. Ya. Ning sing bawa men sedulurku lanang saka ngendi ki Nganjuk. Ya, Mas Nanang. Ya Nang, ndak ming dekem nang kono wae. Ya. Ya mesake iki. Tekan kene iki arep pentas. Lho, Tatin kok wis lunga iki kepiye iki? Wah, lah sinden Lah cenanang. tak kira sampun lho. Tak kira wis rampung anggere nampa dit kok wis rampung. Nampa dit ki urung karuan rampung. Lah terus piye? Engko neh ngono. Ayo Mas Nanang yo, rene yo. Sini ya. Iki piyayi ora. Adabnya sana. Yo. Nah, kei mic. Jenengan arep kiwa apa tengen? Kei mic, kei mic. Aja lemper kowe iki ora wong wuta kok ngapusi. Ya. Jenengan kiwa apa tengen? Manut. Kok manut? Piye? Oh, lek karo Mbak Tatin wis manut ta. Wah. Aku tak sengkene. Jenengan men cedak kalian
Lah wis ora apa-apa wong ngene ya ketok kok. Waduh. Lah iya mulane ben luwih ketok ngono lho. Entah, iki wong wuta trenggleleng sak dunia iki. Iya, gayane mlirik barang ngetok ora. Tekan kene jam pira, Mas? Dah kula mriki berangkate numpak pedan motor niku apa sampe kula giat nih jam pinten mboten ningali jam kok ngebut niku. Oh, numpak motor? Nggih, kiambekan numpak ora motor. cemplung kali ya. Dados pas tiang saratan niku nggeleput gara-gara kula niku wau. Weh, ya syukur. Ya, wah, adoh-adoh tekan kene. Nggih, niku wau kalih Mbah Sur niki lho, Pak Seno. Mbah Sur sapa? Dadi yang Pacitan mriki pun tiang mriki apal sedaya Mbah Sur. Oh, nggih. Itu kok teng pundi tiang mboten ate ketok ki mriki kok. Boten ngertos jenengan ten pundi tiyang ten pundi ngono. Kuwi nek upama wong waras tak tempiling wingi-wingi kok. Iya. Mbok sabar ngono lho ora. Aku kuwi iki canggleleng ya kuwi. Iya. Nah, Mbah Sur kok mboten patiya ketok, kowe iki ora patiya ketok, ora ketok tetep padha wae peteng. Iya. Dadak. Tapi alhamdulillah Pak Seno, Nggih. tasih diparingi sehat, Amin. paringi kalih jenengan, kalih kanca-kanca. Amin nggih. Mriginipun warga masyarakat Pacitan mriki. Nggih. Wah jan mboten umum sing delok ya Allah. Ngapa sing delok piye, Mas? Senajan udan iki meng los-losan istilahnya. Tapi alhamdulillah bareng terang piyuh kemeruyuk sing delok. Nang sisi endi, Mas? Sing kemriyuk ki mripate dirubung semut kuwi dadi. Lha kono nang kono. Oh, nang kono. Karo nang endi? Nang sisi kono karo nang sisi endi? Kono. Oh. Iya. Nggih. Mas Lanang, Nggih. niku Mbak Tatin arep nyekar kembang rawi to? Nggih. Sampeyan mang bawa slendro napa? Ya. Nah, Ngoten sampeyan- nggih. Nggih, sampeyan kudu iso. Manut mawon kula. Wah, iki lho. Piyayi nek pinter ngene iki ora pamer ning glelek. Ha iya. Pun to dikapak-kapakne manut. Paribasane kapejaana nderek. Aja Ya ngono. aja lah. Aja dipejahi to. Heeh. Sing go sinau. Nggih iki nganu ngapunten Pak Seno nggih. Heeh. Kula bawane gubuk asmara mungkin tibane kembang rawe ngoten nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Nggih, pokoke sing bawa anu sing slendro ngoten. Ya, nggih slendro. Ya. Nyingkar nyingkur. Oh, piye? Los tanpa nganggo rasa ndredeg. Wong dhek ya ora ngerti ndelehke mik kecegraken apa ora iki rada. Ya ngertos to, Pak. Dadi mike dimut barang nyingkar. Ya ngertos. Ngertos apa wong nyatane ya keseron kok. Lah memang niku kula sengaja kok, Pak. Oh ya, ya wis. Aja dimut lho Mas Miki. Mboten. Kaya arep tok emplok. Ngapunten lho para rawuh niki suwantene elek pun dikeploki suwantase ajar ngeten niki. Aduh. Gayane. Saestu. Heeh. Sampean kok seneng karo Mbak Tatin wis tau nganu kok, wis tau mbayangke Mbak Tatin iki kaya ngapa. Apa jenengan seneng kalian kula napa? Ora Mas? maksude nek ndi kan mesti njaluke dhuwit karo kowe. Napa nggih? Dadi dhek tak takoni iso mbayangke Tatin ki bentuke kaya ngapa ki piye? Jal ngomong bentukku kaya Pripun nggih kula nek ngarani bentuk niku marahe selawas uripe mboten nate semerep gambar niku lho. Ya ngomong wae lho, nek Pak Istilah kat indil-indil nganti ondol-ondol mboten nate semerep gambar niku lho. Lho, kan kok ya sampean iso mbayangke to? Nek Mbak Tatin niku nek menurut kula pribadi nggih, Pak. Heeh. Niku Mbak Tatin yantone dhuwur, lemu awake nggih seger ngoten. Wah, cocok ya, Tin. Piye? terus apa? Dadi istilahnya cara rabuke olah ngono lho. Apa? Cara rabuke? Cara anu rabuke oleh ngono. Labuke iki oleh nek dirap. Mbah. Subur ngono apa piye? Lah ya kuwi sing tak karepne. Apa jenengan tau ndemok aku urung ta? Aja sampe. Oh, aja sampe. Ngopo kok aja sampe ngopo? Lah sebabnya wis ana sing duwe to, Pak. Di bojone ora melu, ora usah wedi. Ora lho. Mboten melu arane wong sakniki YouTuber niku sak pirang-pirang ya, Pak. Lho Ora sampean ki maksudnya ngene lho Mas, ben jenengan ki mbuktekke tenan aku ki lemu apa kurang. tangan apa? bae, tangane ulungno, tanganmu ulungno, Tin. Tanganku. Heeh, Ya. coba. Aku suwe-suwe wedi dhewe to, Tin. Lah kepiye ki? Wedi lek kliru. Ora nek kleru kok aku ngomong wis.
Ndang, yo. Cek ngono. Kok aku suwe ya wedi. Oh, Aku suwe-suwe wedi dhewe aku. wedi ya? Wedi lek keliru tin. Ora lho nya tak demokke tanganmu kene. Ya, nah piye? Oh ya lemu awak. Nek jeneng lah piye? Nek Awake ngetarani lemu lho diomongi kok lemu. kok dadak dingene-ngene ngapa? Ya anane tak ngono-ngonoke iki aku gemes karo dirimu. Aduh. Tak kira dengan cara seperti itu iso bedake lemu karo kurung no lho maksudnya. Bocah kok kaya ngono lho. Kok malah suka dengan dirimu? Piye rasane demok tanganku piye? Ya masih gini-gini aja. Oh ya masih. Lah maunya yang bagaimana? Ya wis ngono kan. Gak iso membayangkan aku. Ayo teruske. Wiwitane nyingkur lingsem yen mutan Neno. lelampahan kang Aku kelingan biyen bapakku duwe penabuh ngene iki, rawruh ngene iki. Pengempul loro, tukang ngempul tukang gong. Urung gong digongi, gong. Mongko rawruh kabeh iki. Sing isi muni matane, matamu kuwi. Dadi niku padha mereme pisu-pisu. Lah kula niku anu lho, Pak. Niku aku sedinteni napa istilahnya mumet kudu nesu mawon. Lah Lah ngapa, ngopo? Mas? Lah mung do anu iki tenanan aku ndak ngapus iki. Piye? PLN lho sampe tak amuk iki. Lah ngapa? Wong aku ki pasang listrik ki wis suwe lek ku nganu bayar kuwi entek akeh ya ora dikak-kakne iki. Ora duripke. Lah ternyata Tin. Dadi ora diuripi ternyata bareng aku nuntut karo PLN sik to Mas. Sampeyan iki aja ngeyel wong sing ndak roh ki sampean kok ngeyel iki sing gak mekan hidupe sampean. Sing ora mempan ki dopmu. Lah nggih to. Nggih. Sampai kula dipisu-pisu kali PLN bentrah ya sing blawur ya sing nganu iki. Ha iso menawa iki aja sok kurang ajar wong sampean ki ora sadar nek ora. Tiwas ngamuki wong. Ora iki ngapa lho tangane dadak ngene-ngene iki ngapa? Kuwi mes karo dirimu lak aku. Mbok anteng ngono lho. Kok nek gemes ngono kuwi to? Wong kok kaya ngono. Kok kaya ngono iki piye? Posike kok kata-katamu wong kok kaya ngono kaya weruh-weruh wae. Kaya ngene ayune kaya ngono ndahne bojo kaya ngene iki apa atiku. Lah pengen ndek bojo kaya aku. Gak wis. Ora lho, aku pengen bayangke nek dadi bojone jenengan terus lek arek anu piye ora weruh iki. Oh, lek arepe maksude lek arepe karon sih ngono to. Oh. Lah kodene piye nek ngono iki? Yo digrayai teko batin karo anu. Karo tangane ngene-ngene kaya mau lho. Mosok ndak. Ngono lho. Kok dia nek kleru piye? Ya ora dihukum kok kleru. Iki malah lucu lho iki. Grayai kok kleru kok dukum ki cara ngendi? Kleru. Tekeke dhewe kok. Oh, kleru prai pasal le nek kaya aku. Mangga, teruske Mas. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Ya, luar biasa Mas Nanang. Yo. Ngapunten lho Pak, tasih ajar pun dikeplok isin kula malah. Ora apa-apa kaya iki kekagumaning para pamirsa karo sampean. Nggih. Ing atase sampean ku duwe cacat netra ning gelem nguri-uri karo budaya, gelem nguri-uri karo tembang-tembang. Ya, ngono ya, Mak. Mergane akeh sing mripate ora cacat ning ora gelem nguri-uri karo tembang-tembang ku ya pirang-pirang. Lah iki men do isin, kae wong ra weruh kok iso nembang, aku sing weruh apa-apa kok ora iso nembang. Iya, dadi pamecut. Sampeyan ajeng melu nembang kembang rawin apa lenggah? Nggih. Melu nggih. Ya panggah no. Pokoke nek dirimu ada ngono aku ya panggah ada di-hati. Iya. Kita kan selalu bersama ya. Iya. Iya. Dunia milik kita berdua. Iya, Mas Nana. Wis nek kowe gelem wae Tin malah kowe engko nek anak-anak terwelu kok malah. Lah kok iso? Kaya cail sing lanange kementus kaya ngono tembiling sisan kowe.
kempit sisan. Kowe ra malah mapan. Oh lah, bocahe pancen nakal. Ayo, Yo, monggo kembang rawe yo. Ayo joget, bokongi joget ki. Bokongi. Sai tangane, yo tangane. Ya. Bob. Dosa kowe. Pripun to, Pak? Sing ngendang jaipong dosa. Lah ngapa? Ana wong kaya ngono kok dikendangi gedruk malah tangane kaya Oh, kados kum ana apa kados kemedi kethek ngoten. tangane to. Iki rumangsane tangane wis ketok kaya nek wong ngene iki. Ning gandeng ora weruh dadi sak deling matian to. Yes, pokoke intine obah Ya ngoten kan semuanya yo gelem obah ya. Kaya dosa kowe. Lah apa? Aku nggo dolanan wong cacat kok. Ora lah, aku pengen joget. Apa ngerti go jogete Mas Nanang ki kepiye ngono lho. Mboten saestu mboten damel anu. Memang pengen ngertos jajali wong ora weruh ki kaya ngopo nek joget ternyata kaya tikus anyang-anyangan joget kula ngoten. Ora lho Mas, apik lho jenengan tangane ya wis. Aku ora ngece lho, aku pokoke ora aku wedi. Mboten, mboten. Nggih. Yo, langsung wae kodenko kowe kurang ajar ora. Sing digedruke ki nek tatin tok wae wong kaya ngono kok digedruke ya ambyar. Yo, monggo. Oh, ah. Yo. Warga laras. Banjur ngomong Wong seneng tugas bali. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Banjur ngomong ki aku
Wiwitane saya suwe kanggo ngomong wiwitane Pamundutan sampun katur Pak Seno. Kembang rawe. Nggih, Mas Nanang yo tak sangoni yo. Oh nggih. Iya kok yo. Sampeyan yo aduh-aduh tekan saka mbok yo njaluk dituntun kok le aleman to. Lah mpun apal niki ta Pak? Nggene teng mriki kok. Lah mpun apal kok. Njaluk dituntun mengke ngalem mengke. Yo jampani. Nggih. Ah kene kleru. Kok ora tak ketok ta, Pak? Pokoke nek urung kecekel dhewe ra tak kekke pokoke. Ayo Kok ben berusaha. Ayo. Ayo teng mriki. Mas tak dudui apa piye, Mas? Aja ndak dijaluk, tatinku mung njaluk nek anu. Ora kok ngonone aku kok lek sampean dudui terus kabeh no iki. Wah, yo. Yo, Pak. Nya. Nggih, matur nembah nuwun Pak Seno. Nggih. Mugi-mugi sehat, Amin. tanggapane laris, Amin. waras sak yoga-yogane sehat sedaya. Amin. Maksudnya waras sehat ngono lho. Maksudnya, Lah wah. sindene ra mbok dongake. Oh, sindane yo panggah. Panggah. Ora lali panggah muga-muga mundak lemu-lemu kabeh. Ki khususe Bu, sapa mung Bu Prasti nggih Pak Seno. Prastiwi. Mbok-mbokane sindane weh. Kula ningali teng YouTube niku jan wong kok panggah payu. Jenengan delok Bu Pras piye? Beh, jan Bu Prasti lover. Weh. Masa Allah. Jenengan nggih seneng kalih Bu Pras. Ya ndak ta umure wis punjul 50 punjul umurku sik anu kok. Kaya ngerti-ngerti ya 50 pira. Pinten 57 no. Ayo ngarani ora lagi baru ulang tahun 52. 52 nggih. Nah, nggih. Lenggah Mas Nanang, sembah nuwun nggih. Nggih. Nah, Iki ditulungi ra? Ora, ya wis karepmu luweh kono. lho kok tetengok nang ngarep sego iki piye kuwi? Lah, nabrak dus. Pun. Oh iya senengane bebeda. Nggih. Seneng lah. Kula sampun, Pak. Wes, piyai sing ora tau rendah diri, ya selalu bersemangat, ya. Nadyan panjenengane diparingi cacat ora iso nyumurupi karo kaya awake dhewe kuwi ning panjenengane semangat luar biasa, ya. Atine sabar. Lah kuwi sing wajib dicontoh. Oke lho sing wong genep panca indriyane disuwarani dijak gojek sithik ora iso nampa, anane ming nesu atine kuwi ya pirang-pirang, ya. Ning kesabarane Mas Nanang ki wajib dicontoh dunekke piye wae dheweke ora duka, ora nesu. Ya. Dunekke ora weruh lan sak liya-liyane wong nyatane ya ora weruh tenan. Ya. Dadi ora ana sing iso dienggo selak. Mula ya anane ming sarwa nampa sarwa nerima. Ya. Kuwi sing abot ning kono ku ya, Mak. Ya. Ayo sing ki diaturke sing pungkasan ya, Nok. Ya. Mbak Prastiwi monggo katuran anu ayo dikancani Mbak Ika ngondak piyaine minder ya mergo iki wong iki cugetan aten cilik atine ya ayo Kak iya diaturi ya dikancani kono heeh Disupati Mas.
Oh, njaluk disepoti yo. Iki kok kaya SpongeBob to iki malah. Ayo, Ya. Wis elek kok. Ya. Diaturake liwung. Ya. Ayo spot kira ya paling ora tak tung tak apa gending apa kok. Teroreret. Bobo. Ngono kok. Iya. Wis ora apa-apa. Ya. Liwung Mbak iki karo Mbak Prastiwi. Ya, mengko ge diteruske critane nok. Ya. Ya diaturake mak. Monggo dados yuk. Ya nyuwun pangapura arepa wis sepuning jiwa muda. Ya. Semangat ya, Bu. Semangat. Oke. Ya. Isen aku jane. Hah? Isen. Kowe lah, kowe iki jare wis ra ndek isin. Iya. Kali iki aku malu. Iya ora apa-apa. Kenapa kok malu? Biasanya orang malu. Kayak iki isen Bu aku bengi iki. Heeh. Ya ora apa-apa kadang wong-wong kan sok anu dhewe apa sing duwe semangat, sok semangate lagi down, ora masalah. Iya. Wis ora apa-apa. Ya. Nenon. Anak isin ya lemu joget ora biayaan karo cah enom ngono kuwi. Moh aku tetep malah arep anjlok ning kono. Oh iya, ya wis ora apa-apa, wis sak karepmu tak uja. Mumpung ngisor jeblok anjlok kok. Monggo, yuk. Saleng gleneng gak tak tutupi. Nutupi kok ngene nginjen padune. Amboni sisan. Ya. Karo sing ngrebab ki wis dendam kesumat kok. Iya. Ya mula ya diancam. Ya, mangga.
Sik. Iki wong tuwa lho, ora nggo dolanan lho. Iya. Den kowe jan. Bener kowe kok yu asli. Piye? Aja kok sik joget. Aku wis sebagai pimpinane suwe-suwe isin kok aku. Lamu Aku kok begitu. ora biasa. Wah ya wis sakarepmu. Iya. Edan tenan. Iya. Ayo memberi kepuasan kepada Prastiwi Lovers. Iya. Ya luar biasa tenan. Oh. Terima kasih tepuk tangannya. Terima kasih. Terima kasih Tok, Bu. Oh, tanpa saweran ra apa-apa. Wis ra masalah kuwi ya. Mas. Piye ya supaya iso mari ngerti le tuwa. Sesuk sak londrene sirahe no. Iya. Men sadar. Yo, mangga, yuk. Aku sida lho iki. Ora. Ya apa ora ngono kok sida apa ora? Ya apa ora? Seru salah. Kok kayane Bu Prastiwi iki wani karo kowe. Lah kuwi Mbak Yuku kok ana dadine tak matke malah ngomong matke. Ngono ku. Wani wae kon ngantil wani. Oh iya. Ya wis ora Pun nggih. apa-apa. Tak tempilinge sirahe. Pun nggih. Nggih, monggo. Ngono wae to. Wis ngono wae lareng apa? Pareng. Nggih. Pareng nggih Pak Dalang. Nggih, samangga ngatos-atos. Nggih, pun nggih. Nggih. Jan pekok. Pomat pamit njaluk sangu nek ra aku wis tanggap. Iya. Os datan katingal lampeng Sang Hyang para Pandhawa. Nderekaken Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Pikula Narada. Dadi melang-melang penggaling Sang Nata Prabu Darma Kusuma kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Panandene sak mangke datan mobah, datan musik tasih lenggah wonten pelenggang nata ing Amarta Prabu Puntadewa. Kocap ing mapan wonten ing sak jawining sanggar pelanggatan ingkang tansah midhangetaken sabdaning Jawata Sang Hyang Pikula Narada nenggih garwa ing Ngamarta putih ing Pancala Sang Dyahayu Wara Drupadi dupi mulat para kadang sekawan binayong wonten ing kayiwangan nalika semanten sigra mlebet wonten ing sanggar pelanggatan sarya tawang-tawang tangis kagyat nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa wau. Utama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika garwaning pun Kakang Yayi Wara Drupadi gawe kaget penggaling pun Kakang dene sira tumuli mlebet
mlebu jroning sanggar pelanggatan mongko kanthi asa tawang-tawang tangis. Yayi, ana wigati apa sarta darbiatur apa sira dening ngrungkepi lawan pepadaning pun Kakang ing Amarta? Mara diage matur ingkang kanthi pertitis Yayi Wara Drupadi. Sinuwun sesemban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng dalan boten nginten babar pisan. Bilih mekaten lampahan ingkang kelampah wonten ing sanggar pelanggatan. Kadang paduka sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar. Binayong wonten ing Kayiwangan Suralaya minangka dados wakil paduka anggenipun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giripati. Kena ngapa sira matur kaya mengkono? Inggih kula badhe munjuk atur. Ujaripun para kathah sami nyebataken yen to Pandhawa menika antiga sak petarangan. Setunggal mukti setunggal badhe ngraosaken. Setunggalipun pecah sedaya badhe ngraosaken saha bela. Namung nyatanipun unen-unen menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Dene paduka mentala dhateng kadang-kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka menapa dene kembar. Binayong dening Suralaya teka paduka mboten nderek dhateng. Tindakipun sangyaning para kadang sinuwun lajeng wonten pundi dunungipun manunggaling para Pandhawa. Ingkang salajengipun kula namung badhe dapur ngemutaken dhateng paduka Sang Nata. Menawi sak mangke rayi-rayi paduka menika nampi pidana saking Sang Hyang Jagat Giripati. Agengipun dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka menapa paduka mboten rumaos kecalan dhateng kadang-kadang paduka sinuwun. Eman temen dene kuncaraning Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma namung kandhek dumugi semanten. Teka paduka mboten gadhahi raos tresna dhateng kadang paduka. Monggo Werkudara Janaka menika anggenipun tresna kalian panjenengan persasat ngungkuli dhateng menapa kemawon buktinipun. Negari Ngamarta menika anggenipun babat Werkudara Janaka ugi bebasan banting raga meres kringet. Sasampunipun dados negari rayi paduka kekalih mboten kepengin dados Nalendra namung dipun pisungsungaken kadang pambayunipun ingkang dipun tresnani. Nanging sabab menapa ing rayi badhe pinulunging para Jawata teka paduka lenggan sila tumpang wonten ing sanggar pelanggatan lajeng wonten pundi raos kamanungsanipun Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma jelek dadi buta Sang Puntadewa. Drupadi nyata kowe putri mantasaning para wong wadon. Putri Pancala ingkang kawawa ndudul marang kamurkaning Puntadewa. Bener kowe Cahayu. Aku ratu ingkang memek ora weruh marang lelabuhaning para kadang. Teka dulurku papat diboyong marang Kayiwangan aku kok ora duwe rasa mbelani aku menungso sing piye. Yen aku wis kaya ngene sapa sing bakal wani mepalangi karo Nalendra Ngamarta. Dewa ora mbalekake adhiku papat wohe ladal. Sungsang bawana balik Kayangan Suralaya mbuh dadine aku ora weruh. Aku iki bojo sing piye? Teko aku wong lanang kok ora ngurusi karo wong wedok.
Nek wis nesu kok njur lali. Njaluk ngapura ya Cahayu, mboten dados menapa. Sariya ning wadukku sing kepenak. Aku tak munggah ning kayangan ora balikke adiku papat. Oh, sungsang bawana balik kayangan. Oh. Waduh. Pun kula mboten sah melu mawon. Nesu. Woe lada. Bejo tibana ing karpet. Mula ora ngrasake lara endi dewane legane aku. Ah! Dewa Narpati Tuwinares Wara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyah Panon Cinawi Gatotkaca wonten timbalan ing Kadhawuwa. Antarja wonten timbalan. Antasena. Piye, Pakdi? Antasena, piye? Mbone tak timbal iki padha karo kakang-kakangmu kuwi lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena, piye, Pakdi? Lho, ora penak to? Ora penak, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo Siwung Ndarawati ya piye, Di? Karo Bapak Janaka ya piye, Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Diprisani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nyeluk aku Pak Dik iki rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondane ngerti apa wigatine wong tuamu? Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho. Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja. Menapa malih kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimakaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatotkaca Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca trimbanganipun Antarja.
Mila menawi Gatotkaca kemawon boten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono iki. Lho nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nekla Dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pakdik, ora usah dadak nglumpukke Kakang Garukaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandhake nek ketemu wis rampung ki? Ayo menggo nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepeleke karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak dikepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok korining sanggar pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak dikepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok korine sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kok kusik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah bumine? Lho. Wet-wet kok teng krosak iki ana ngopo Antasena? Iki ana ngopo Antasena? Koseta, dirembuk. Lho. Sopo iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko njebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Petana. Buta kae Petana takonono Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng weruh butane Grismana kok sampean mau maju. Mbok ya maju sik. Lho, sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta? Oh, lah ora sembodo karo le goleki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nenti kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit sing ati-ati, Kang. Pancen aku buta ingkang jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa? Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono buta Dewa Amral iki gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Wah, dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati derek aku barat.
ora trima. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Kowe kakangne Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trima wong adohmu Pandhawa tak pateni tak untal dadi seni-sening wadhuku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam padhang. Trima Antarja. Bela pati sedaning para Pandhawa jajalan woh klakon sembur mlonyo awakmu walat. Adine Gatotkaca. Dasar Keparanyata. Sapa kowe? Kowe wis ngerti arep aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to. Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya hartane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak Di Puntadewa. Lho kok ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Moko biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu de ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Di Puntadewa? Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate. Sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak Di Darmakusuma. Iya. Pandhawa ning ndi? Tok pangan po? Ora doyan. Ana ndi? Mengko kowe tak critani. Ora usah wedi, mengko tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung. Sapa? Pak Di Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Arep gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De. Antasena tiba kowe. Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaca disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dada ora iso ngapa-ngapa. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arep ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan nek dodone didak kuwi terus nek arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantram sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah, leku sengit iki kok dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku. Tak suwitani 20 taun nyembah dramakane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo
karo sapa-sapa. Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, domongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerang kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Puso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinjo ngakhirat nyawangu tandang Narata Mantura Prabu Baladewa. Ben. Apa dumeh kowe gedhe? Apa dumeh kowe biwara? Gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyombari Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyombari Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor depanmu gantena gobokku Nata Mantura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor depanmu gantena gobokku Nata Mantura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mantura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyombari karo aku ya. Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyombari karo Baladewa. Kae gerangane kok tekan kene. Kyai Alugara, Kyai Nenggala, kon namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru 1 taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan. Heeh. Yo. Pancen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu. Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengin tinjo ngakhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Mati. Wah. Wet. Edian Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mletik metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Alugara. Iki Alugara. Mau lambene sapa sing muni Alugara nggo nyelumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Wuku arep piye? Mati dening Alugara. Tibano leganing atiku. Wedian. Ampuh tenan. Lagi iki aku weruh ana buta kok kuat nadai Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Digdaya kliwat ukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ha piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugara kaya Nenggala ora temowo. Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu apa dake bendho? Kuku arepe dhewe. Pandhawa menyang ndi? Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah samu ora ana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah samu ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adikku Ndarawati iblis aku, Mas. Dimas Minggiro tak patenane butane. Dimas Minggiro tak patenane. Sik. Ora do grusah-grusuh. Mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya. Kena, Kang. Ning nuwun sewu, batin ki ya diasah, ora keprigelaning lair tok, ning batine diasah. Nek keprigelaning lair, kepinteran
ning ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang dibridhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampean mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarja ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Weh diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat kok. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah domong-ngomongke. Oh iki anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong-ngomongke. Nang ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakdhe wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgirinata. Lho, wigatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggep salah. Weh lah njaluk kosek. Kowe aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom peng-pengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane kayangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungso iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darmakusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta tunggunen Gatotkaca, ngamarta reksanen. Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatriyanmu yen wakmu Darmakusuma durung bali gandeng adikku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nuri ngestaken dawuh, nuri ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedene kaya ngene lak nggone gulung kayangan lekane ati. Arepa piyaine meneng, arepa piyaine iki ora tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon. Pakde Darmakusuma kuwi prihatine gedhe, tapa bratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedene ra jamak-jamak. Iya Dimas. Lah kae tulaten kaya ngono iki ditulat. Ora mung gasah kepinteraning lair tok, ning asah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to Kang? Iya. Ora Antarja barang kuwi. Le digdaya wong mbahmu iki rajane ngula. Wah, nggone nesu Malik Naga, nesu Malik Naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke, Pak? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan ndi-ndi? Wayang ki saiki aja bangep-bangep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalamane iki luas. Naga ki nek nggon film iki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas li ndelok nang ndi? Lali aku wis suwe banget kok pisan. Mula ayo Kang, nunggu negara jumbuh karo dawing Siwa Darmakusuma. Ya Dimas. Aja nganti ana payo-payo katemping samirana dom sumruping banyu telik Mangindrajala. Ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Luwih-luwih aja nganti ana mungsuh ing Kemarajal saka sela-selaning Garu. Iya Dimas. Ning apa ora nglangut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darmakusuma monggo punden Pandhawa diboyong menang kayangan. Kowe ora ngerti tok. Ayo tak kanthi ning arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh apa iya? Heeh. Ya do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem ning pikir. Ya Dimas aku ming pari manut. Ya Kang, nonton ora Kang? Nonton. Ya.